앞에 말했고 너로 무릎에 반장 대고 저지 마세요. 와, 와, 와. Maring Jodipati ngerambungi Werkudara. Lo ngomong kan Jodipati ana sing jaga jenengane Anoman luput gegenane. Ora urung dadi peperangan lah kamangka mateke Anoman mateke ngetek lah kae pencinatane kae. Ayo ayo ayo. Ora urung dadi peperangan. Ora urung dadi peperangan. Lo terus kepriwe aku arep belani Anoman, nyong arep belani wonge dewek. Jadi ini kan boleh nih wonge dewek, yo bela nih wonge dewek, wonge dewek yo tok bela nih nyong bela nih Anoman, jalaran Anoman wong bagus. Sisan gawe min mandan grengseng, ono po ora murung dadi peperangan. Nyong bela nih Anoman, ngono bela nih wonge dewek, totoan ngayo. Totoane apa bur manuk? Tegese bur manuk kuwi kepiye? Totoane bojo. Totoane bojo iya, lo tuku saya angger jagone nyong sing menang. Ya nyong tak jajal bojone Rika. Lo terus angger jagone Rika sing menang, bojone Rika tak jajal nyong. Dadi Solomon wong sing dicekel omongane, wong sing dicekel omongane. Nganti lah dalete tak solasi lambene. Iya, jagone Hanoman. Niki sing soro hitung ngomong kepriwe yo. Angger jagone Rita menang, Sarwita njajal bojoku. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ning angger jagone nyong sing menang, bojone nyong jajal Sarwita. Umum ngger kaya kowe. Apa Sarwita ngantos-atos? Niki kula ngentut na Prabu Baranjana. Baranjana niku ratus kang pedhut wisah arek gawe kisruk maring Jodipati arep matine Werkudara. Sing atos-atos. Ning aja ngomong-ngomong. Iya, dadi rampungi mawon manut Sarwita mati ning aku. Kudu njajal mbekayune kok. Tengaraning
prajurit kok maguru gongso tedekat yo putulo para panjrit ing turangga esti ora kata engkan putra layu sapi burung senggolku pancak baris bakal mlebu marang wilayah Jodipati lu ketemu kelawan bleketer ketek putih munyuk elek sopo jenenganmu mantan gembong mangliawan Anoman jenenganku Anoman yo iki para jurid saka ngendi lan arep merang ndi para jurid saka negara Pedhut Wisa balane Prabu Barandana Temenggung Surya Kestuharanku nguti tuwuh setane pepundhenku mbiyen swargi Prabu Boko jalaran aku ngetutake Prabu Barandana Barandana ki putune Boko nyebut ora trimo werku doro kudu mati minggir ya Noman ora sakwe ngalang-alangi setiaku ora sakwe ngalang-alangi kekarpanku wis ora sandadak werna-werna kelakon angen-angenmu kelakon pengajapmu mati ini Dimas werku doro waton bisa nyempal tangannya Noman kami wanin weh ora gelem mimbat saka papan iki aja takon dosa joing-joing dari belakang lah. Ora mengkirik malah bergadang cuing-cuing dadi batang kowe terus wes ojo mundur Anoman ora hei wah mutiar kowe wes you